Mereka nukeran kangen ke marang kowe lan putuku.
marono ambek kok wujud ing dalem disini pono biji milih ugi ble ketek ble pe ambek bengetre patondo bopo subroto terselalu tepiong tayo tau pari minangun pari lo ing dupen samangke bopo subroto boten nampi panglamaran pun sinten kemawon Ibu menjawab,
iku tresnani ibu kakiarungan ing wayahmu mare ante antimu anakku anti tulusi anti aksapuro sak ante ante tresnani usarapin elo ing ibatmu pandang ibu sehingga dewasa kowe ing depanku saking iki paso yang sumringah tutup nolur bukti minangka kasucian jiwa putihmu tidak akan tinggalkan mungkin jadi kowe bahagia amin Selamat datang
Sampai jumpa.
Thank you.
Thank you.
Telung puluh papat, telung puluh pintu yuto untuk cukup dibayar teokan.